Esa iku bocah kang bisa diomong bejo sanget. Duweni keluarga sing utuh, luwih-luwih wong tuane kacukupan. Awit cilik, kabeh kepenginan ora tau kabantah. Dadine, pas Esa gede dadi bocah sing bandel lan gaene nglawan. Ing sawijining dina, Bu, ngendi to, Bu? Apa sih suka-suka sa? Salu kondi, Bu. Ge. Ya Allah, sebenarnya ki apa, Bu? Ngotu kasih kurang. Iki wis akeh. Apa iki kok tak ngomong ribut bae. Kurang Pak iki sangu. Sebenarnya ki nggo apa? Ngotu kasih kurang. Oke. Sampean ki apa? Bocah dimanja-manja bae. Yo ben daripada ngomong-ngomong bae. Makasih ya, Pak. Assalamualaikum. Salam. Halo, Bu. Halo Mbak Abel, mau ngomong ke Esa ya, kan bayar wifi. Nggih, artone teng pundi? Allah, duitnya di dhuwur meja. Nggih, Bu, nggih. Yo, iki pun Mbak. Wis tak semene kok iso lali wae. Duh, dikongkon bayar wifi kali Ibu. Niki artone. Yuk. Kan kami nak. nanging duit sing diwenehke ning Esa malah dinggo tuku jajan pas lewat ning tukang es. Pas ibu wangsul saking kantor, ibu nagih dawuhipun. Salam. Hei, Nduk. Duitmu sampun dibayarake napa dereng? Buat tuku es teh. Ya Allah, digawean bayar wifi malah buat tuku es. Piye maksudmu? Ya ben, ngarang aku. Ono apa iki? Oh, kowe dolanan aku iki to, Pak. Digawean bayar wifi. Gelang malah buat tuku es. Yo tadi. Iya loh, Pak, kokon sapa? Panas kokon batu ya wis dite. Buat tuku es mung duit aku entek. Panas ditambahi. Ya wis lu gawe iki. Oh, kamu pimen silis kon duwe adik. Ya wis lah, saya dipikir yang wis kayak ngono. Yuk parani bege yuk. Yang orang tua aja ngono dosa. Apa sih wong telu ngemut? Kita kandani. Bapak Ibu hari sore golek duit tetep. Uripmu enak loh, kok ora disyukuri. Piye to? Mosok anakku sudah wani karo wong tuwa. Sabar mawon, Pak. Kami nagih lah rek, ngoten ibu. Apa piye to? Suwe-suwe wani. Nek ngomong malah jengkel. Ngono kowe. Asale dimanja, ya dari ngono kowe, Pak. Piye to, Bu? Nek pengen orang itu yo apa bae. Ya tapi terlalu sampean iki terlalu manjakan anakku. Anakku iki wis gede. Ya piye ya? Oh, dimenehi yo melasi. Yo wis lah karepmu. Hai, Bu. Latane sapa nih? Melasi mbakmu. Terus Aku sibuk, Pak. sibuk aku mau jagung bae. Sibuk ya sibuk. Bocah ka digongon pae, mana dolanan HP bae. Sibuk.
ini dolanan HP baik, tiga ngomong tua ora tau nurut. Terus saiki man piye? Wah bisa nambah apa terus sing nyapu. Yo saya kiwani karo Pak Ibu Yo bisa nambah apa iki sing wis nyapu. Saiki ndi sing semen. Tani. Telepon lagi telepon. Ya wis tak telepon. Halo, kok ngendi? Wis dienteni suwe nemen. Ya OTW. Nah, yuk ngobrol. Yuk balik yuk, sore. Gosip penelpon. Wis kita di situ ya. Udah. Nah, Udah. biar Pak, kok suwe teman. Yo sini jalan banyak bocor. Bapak kayak Ismi, kayangan perjuangan yang go Ismi. Juga ya, dene aku kerjaannya bendak-bendak kayak wong tuaku. Berarti aku dosa banget karo ibu bapaknya aku. Aku kudu jalupa ngapurane. Nanging loh, bapak ibune aku ngeselin. Kadang disayang, kadang dibentak-bentak. Kadang lagi santai, dikongkoni terus. Tapi aku ya salah bentak-bentaknya wong tuane aku. Piye ya, kan jaluk pangampura, tapi gengsi. Lah, nggak apa-apa lah, kan aku wong enom. Kudunya sing jaluk pangampura wong enom dudu wong tua. Pokoknya aku kudu jaluk pangampura nih wong tuane aku. Aku salah be wong tuane aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, Bapak ndi? Pak, latihan aku ya. Kenapa Nduk? Apa? Pak, Bu, kalau jalur pangapunten nggih. Kula sadar selama iki sampun wani kali Bapak Ibu. Bantah-bantah Bapak, bentak-bentak Ibu, wani kalian Bapak Ibu. Oh iya Nduk. Saya ngomong karo wong tuwa, sing sopan yen sore dongeng. Nggih, Pak. Ada apa ya? Mulai-mulai ku jaluk maaf. Wong anak lagi sadar piye, Bu? Ngomong Nduk.